Jadi Pak. Halo Mas Fendi. Adela. Lewat gelombang radio aku krungu suaramu banjur kenal kirim-kiriman salam jur terus golek-golek penasaran pengen ngajak ketemuan. Suenggan aku kenalan dan krungu suarane ati tansah tratapan penasaran koyo opo tos lirane isih lekan opo wis ana sing duwe. Mau bisa aku ngayo lintang kepingin tak betik tak weno sliramu sayang ning kahanane aku durung ngerti slirane wong gelombang radio sing bisa dadi gantine. Dalam. Goyang deh. Ayo pelan-pelan Pak Sopir. Surang suenggan ku kenalan bener krungu suarane ati tansah tratapan penasaran koyo opo tos lirane isih legan opo wis ana sing duwe. Mau bisa aku ngayo lintang kepingin tak betik tak weno sliramu sayang ning kahanane aku durung ngerti slirane wong gelombang radio sing bisa dadi gantine. Umpama bisa aku ngayo lintang kepingin tak betik tak weno sliramu sayang ning kahanane aku
iso